Umat Hindu saking maneka wewengkon, estreni karya agung ngentek linggih dateng pura Segara Wukir, pesisir Ngobaran Kabupaten Gunung Kidul. Upacara kasebat kawiwitan kanthi ara-araan gunungan lan sesaji, ingkang salajengipun sedaya umat sesarengan munjuaken donga. Umat Hindu saindenging Indonesia inggih tansah budidaya ngreksa guyub rukun antawisipun umat. Antawisipun kanthi gelar upacara ngentek linggih. Upacara kasebat inggih upacara ingkang ageng piyambak tumrap umat Hindu kangge lenggahaken stana Hyang Widiwasa lan sedaya wujudipun. Lampahing upacara menika ugi kanthi sawetawis tataran. Karya agung ngentek linggih dipun gelar dhateng pura Segara Wukir pesisir Ngobaran. Inggih awet pura Segara Wukir minangka pelinggih Kanjeng Ratu Kidul ingkang dipun pitados dening umat Hindu minangka punjer spiritual minangka wujud larasing kesang antawisipun manungsa lan gustinipun. Kanthi purnanipun pambangunan pura Segara Wukir pramila badhe sukodaya pangaribawa ngindakaken srada lan bakti umat Hindu. Pinandita Gede Pastika Ketua Santi Puja Jabodetabek mratelakaken sengaja ngestreni upacara menika kangge suka panyengkuyung kepyaan pura Segara Wukir pesisir Ngobaran. Kanthi pangajap umat Hindu ing Indonesia tansah guyub rukun sarta tumut ngreksa katentreman ing majaning masyarakat. Bersama-sama umat pengempon pura Segara Wukir Kabupaten Gunung Kidul dengan tujuan memberikan support dan mendoakan agar acara ngentek linggih yang dilaksanakan hari ini bisa berjalan lancar melalui karya dan jod. Anjar Aditya, Jogja TV.